Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi asma'u wa ala alihi. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saking Mu'adz bin Jabal menika termasuk salah setunggalipun sahabat Nabi. Mu'adz bin Jabal menika termasuk sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang ahli fikih, ahli babagan fikih. Wonten kitab menika ahli fikih menika langkung abot daripada 1000 abid mungguhe syaitan. Jadi setan niku nggodha manungsa niku luwih abot ahli fikih babagan halal haram lan sak piturutipun niku luwih abot daripada 1000 ahli ibadah. Soalipun ahli fikih menika saking pangertosi babagan ubudiyah, ngertos ingkang halal, ingkang haram, syarat sahipun sholat, ingkang batalaken sholat lan sak piturutipun. Tapi tiyang ingkang ahli ubudiyah, ingkang boten ahli fikih, nggih napa namung ibadah mawon, melu-melunan kan ngoten. Makane setan niku nggodha manungsa menika luwih abot ahli fikih daripada ahli ibadah. Mu'adz bin Jabal menika termasuk ahli fikih, termasuk ahli Quran. Di masa sahabat menika wonten 6 sahabat ingkang ahli Quran. Beliau menika termasuk salah setunggalipun ahli Quran yang terbaik di masanya. Mu'adz bin Jabal menika termasuk sahabat ingkang masyhur itu terkenal dados pemimpinipun para ulama wonten ing surga. Mungkin para ulama niku mungkin dipun pimpin dening sahabat Mu'adz bin Jabal. Umami Sultanul Auliya inggih punika Syahidul Qadir Auliya di pemimpin para wali. Nah, Mu'adz bin Jabal menika pemimpinipun para ulama. Terus Mu'adz bin Jabal menika termasuk gubernur terus beliau menika dipun utus dados dari wonten ing Irak. Niku Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ala adulluka apa to perlu nuduhake sira karo sira ala abwabil khairi ing atase pira-pira lawangi kebagusan. Qultu Mu'adz bin Jabal bala ya Rasulullah, jadi Rasulullah. Mu'adz bin Jabal apa to sampeyan iki pengen tak ngerti beberapa kebaikan, pintu-pintu kebaikan. Jadi Rasulullah. Mu'adz bin Jabal jawab, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, asamu utawi poso iku junatun tameng, wa sedekah lan sedekah iku tudfi'u
bisa nyir khotiata ing kaluputan kama kaya barang yudfi ulma'u nyirepe banyu annaro ing geni rawahu Kanjeng Nabi dawuh pilih poso menika dados tamenge neraka mangke. Jadi insyaallah lan panjenengan sedaya nglampahi siang Ramadan menika insyaallah ditebehaken saking neraka. Mangke wonten yaumul mizan, wonten dinten penimbangan antara timbangan kanan dan kiri. Mugi-mugi timbanganipun kula panjenengan kathah ingkang kanan. Umpami kok delalah timbangane jumlah sing kiri, kula panjenengan menika siang wonten bulan Ramadan tahun menika terus dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ajeng lebet neraka boten sios. Soale nglampahi siang Ramadan. Wasodaqah tufiul khoti'atan. Jadi sedekah menika dadi bisa nyirep kaya nyirepe banyu ing geni. Dadi wonten bulan-bulan menika disiram ngangge toya menika insyaallah genine niku mati. Kados pengendikanipun Gus Khotir nih kok, tasah kemutan bisa niki. Sedekah niku ibarate yen saya umum. Sedekah menika kados ibarate yang sunat. Yang sunat menika nggih menurut saya kalau apa tambah. Yang lain dipun khitan menika kirang barangipun kirang. Tampak mata, kasat mata menika pun kirang. Tapi sejatipun badhe dikirangi menika tambah napa kirang? Tambah nggih. Tambah boten, Pak? Tambah nggih. Tambah gede tur Terus sedekah niku ibarat niku. Terus kuwi sok guyu tur nggih nak dipun eling-eling niku nggih. Katone ilang tapi sejatine niku tambah. Niku saudara. Wonten kitab Qaziatul Asr. Menika diterangkan bilih afdhalus sedekah. Keutamaane sedekah menika sedekah fi syahri Ramadan. Jadi keutamaan sedekah menika sedekah wonten bulan Ramadan. Soalipun ganjaran-ganjaran ibadah-ibadah wonten bulan Ramadan niku dipun tikelaken dening Allah Subhanahu wa taala niku wonten ingkang tikel sedasa, wonten ingkang tikel 70 tikelan berlipat-lipat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man asraja fi masjidin min masajid. Sapa wonge aweh pepadang wonten masjid min masajidillah saking masjid Allah. Fi Ramadan ing dalem Ramadan kana lahu nurun fi qalbi. Sinten kemawon maringi pepadang. Sirajul munir di lampu. Jadi ketika ada seseorang mengeluarkan sesuatu untuk masjidnya Allah berupa pepadang atau nur, katakanlah saat ini lampu. Insyaallah yang menikah dipun sukani pepadang wonten fi obri wonten kuburipun mungkin dados padang. Wa kutiba lahu thawabul musallin lan dipun tulis ganjarane
musallin tiang-tiang pira-pira tiang-tiang sing padha salat fi dzalikal masjid ing dalem mengkono masjid. Terus ditulis disukani ganjaranipun tiang-tiang sing padha salat. Jadi wonten tiang nyukani lampu, delalah lampu masjid niku rada redup-redup terus mati dipun ganti. Lah tiang menika angsal ganjaran tiang sholat semua orang yang sholat di dalam masjid itu. Jadi bayangin, namung nyukani lampu tok, yen masjid niku padang, dikei ganjaranipun wong sing do sholat wonten ing masjid. Katakanlah enjang menika iki wonten insyaallah wonten 100 mboten nggih, wonten nggih. Sing ing dalem niki kita kali dosa sing penting kita mulai kan dosa nggih. Iki bukti dosa nggih. Kali bener cetok ya. Itu mawon kan dosa. Jadi wonten 50 orang musallin. Terus yang dengan masang lampu-lampu niku angsal ganjaran tiang 50 sing salat injang derek itu sing mundur-mundur. Walaupun yang pun sedo sing tadi sing dosa tako jadi ya itu pun sedo iku angsal ganjaran yang salat injang niku nabi subuh dalu niki. Injang niki derek subuh sing dinten kepengen derek salat zuhuripun, maghribipun, isyaipun, maghribipun, derek sunahipun, derek tarawih dalu, derek witir wau dalu pun pinten kemawon dikalikan orangnya. Unti terus dipakani nuhun di kopi di pakan nopo tiang sing nyugani sedekah niku ing kuburipun pakan. Wa salat alaihi malaikatu wastaghfara lahu hamalatu arsy ma tama fi dzalikal masjid. Terus yang sedekah menika dipun sukani dening Allah malaikat itu dipun perintah disukani ngapura. Jadi ingkang sedekah menika dikani rahmat dening Allah terus dijaluke ngapura dening Allah selagi madana fi dzalikal masjid. Selagi lampune niku boten pedhot. Jadi selagi lampune niku terus padhang boten diganti pergone rusak. Niku terus ganjaranipun terus ngalir. Terus teng pondok niku nggih sami. Kalau kadang sok mirsani nek ngaos lain-lain niku mung dampak kaji niku wonten karpet. Kulo nggih ngertos niku karpet niku saking sikulan. Kulo bayangke ben dinten ngaos ngucap cilik sing diwaca Quran ben dinten setiap hari wonten lare luwih saka sedasa. Lah niku kiyambakipun ingkang nyukani karpet niku ben dinten angsal ganjaran ingkang lare-lare niku pas donaos niku. Jadi dilipat-lipat tiap hari angsal ganjaran. Iku babagan sedekah ngedalke kadose pinuken nggih angsal ganjaran kados punika. Tapi nggih nyuwun sewu kula panjenengan iku sok kadang ngedalke niku rada susah. Yang sunat niku awale niku lagi bangku ora ya. Rada wedi. Tapi nak pun itu ternyata senang. Kados dan sedekah ajeng ngedalke niku gila mboten nggih.
sing enten alto 1000, 2000, 50.000, 100.000 niku sing digawe ingkang sing alit napa sing ageng? Sing elek napa sing anyar? Sing kucem. Wis elek tur sithik tur suwek pisan. Pakai komplit Ngomong sengaja. Siwon ganjaran saya niku menung bolang banget. Wonten jelas malih Simbah Yai Sofani Solo menika tikan napa nate nyukani sesuatu niku saged pas kebuka niku nalika mulus itu. Jadi setelah setunggalipun putranipun Mbah Yai Mu'id Ahmad almarhum menika sarombongan tindak wonten insyaallah nggih tiasipun mimpi boten salah boten sing kelewat. Tindak sarombongan Mbah Yai Mu'id niku wonten Rembang. Unduripun saking Rembang wonten acara terus undur. Di tengah perjalanan undur menika salat zuhur wonten masjid insyaallah di masjid salat zuhur badhe salat menika biasa nggih badhe salat yang perjalanan salat terus begogok sekedap wonten sambi wonten sambi sios-sios dan dalanan itu sak lebetan itu wonten takmir masjid. Takmir masjid menika lepat. Saking pundi, Pak? Saking Solo. Oh, saking Solo. Paling asma sinten? Napa manggil Mbah Yai Mu'id. Nah, Mbah Yai Mu'id mungkin asma biasanipun Mbah Yai Mu'id. Mu'id kan saking Solo, oh nggih, lu tak serius nggih, tak mire, lu tak serius. Nganu Pak, niki niku napa masjidipun, pados sae ngeten iki, niku wonten setunggalipun tiyang saking Solo. Naminipun Pak Sofali. Riyen niku nyukani insyaallah tak bener niku sedasa lembu 10 sapi. Yun riyen puluhan tahun yang lalu. Nah saat ini 10 sapi itu setunggalipun selangkung ya, anak-anak selangkung nak ini sedasa berarti kita harus agak juta. Sedasa lembu kami bangun masjid menika. Kami bangun masjid. Mboten ngertos takmiripun itu nak Mbah Yai Mu'id niku salah setunggalipun putra Mbah Yai Mu'id nggih boten niku bapake kula niku boten. Kersane nggih boten dipun mungkin nak ngertos Mbah Yai Mu'id niku putrane mungkin nak dipun mulyake. Ajeng putrane dedap ngomong kali masyarakat. Ini putrane kan riyen bukan jadi ngoten iki. Ajeng pundur lan bina lagi. Mungkin main dulu awal, niku main dulu awal sama. Terus kundur, terus ya, mungkin dipun sukani mangertos, pilih dari soal itu nanti nyukani sesuatu berupa sapi sedasa wonten segalipun pas masjid. Niku kita nak kelola panjenengan nyukani napa sedasa lembu itu enteng apa Pak? Enteng. Sing apa itu sapi deh. Jaya itu ngendikan jaya itu enak. Sing apa itu lembu. Nah lembu sedasa. Akhiripun nggih yang ingkang napa gampil ngedalaken ngedalaken bosipun niku nggih insyaallah nggih sagedipun pirsani
putra-putra niku Bayu niku kali kurang. Putra niku tinggal mana saya malai Bayu Rosa itu nggih ngali. Terus wonten malih Bayu Upan. Niku nak wonten tamu kalian lebih tamu sak anak-anak itu dijak sowan ini kalian. Niku Bayu Upan niku nak wonten tamu betul lari amit cah cilik-cilik niku mesti disukani napa? Balon. Nek itu dinyanyikan dia ada di mana? Cuma disukani bahkan disebuli ben lain itu seneng sukani permen. Terus istimewa lagi Bayu Upan itu nanduk dengan aku. Jadi Bayu Upan itu sukani balon ben lain itu seneng. Terus yang supaya itu ayo boten repot disukani permen kersane seneng. Terus Bayi nyuwun donga pada caci dengan ya aku ya dulu Bayi. Walaupun ya dongane lare alim itu sing boten dereng dosa niku sapa mati. Niku ingkang kawula aturaken enjang menika babagan siang lan sedekah mugi saged kula panjenengan saged gambil nyataken apa-apa ingkang kita ganti mugi dipun paringi rezeki sehat, rezeki bondo kathah tur berkah saged biyantu saged jariah lan sabituripun saged dadosaken sabagian kula panjenengan putra-putra kula panjenengan anak putu dados tiyang ingkang sae, tiyang ingkang ahli agama, tiyang ingkang bejo dunya bejo akhir. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Wa